YouTuber Bola Ngopi Tulung Agung Sumangga Somprete. Kemarin. Yo, rek. Untaping prawadya bala budale kekang tilu maris lelampahipun ger kuda patra yuwana. Oh alon bae yo ger alon-alon sing ati-ati ger budi dending mungkong lemara budal ing wadya nang negeri gumurah jambar sarane tetep puting lampah kuda lampi panggapa sora tambur keperi suling lentera tetep yo kawurahan kadya telang kosong. Weh ayo coba kaya apa lah kaprigelan mungkir wala satriya. Jos jos ya Mirun ayo ger tutuke kaprigelan mondone olah kanuragan ana sajroning alun-alun manut pusat Uda Patra Yuwana man kowe trengginas mah manggot yuda jroning rananggana angleti panggamane kanggo sodoran pentule cecer cucu ing ayuda ora rame ngebaki jroning palagan. ya
Ger Kuda Patra Yuwana Mas Lipat Batang Sare Tulungagung bening ngongkong tengara budaling wakya manegir gumuruh campur warasarane betebuking lampe kuda langwi pangapa sertambur keperi suling lan serompet upyong mawurahan kadya belek angkasa jangkep cacahing wonten sekawan nang nggih Kuda Patra Yuwana pun kang putra katon bagus pasuryane wan yang kerdur kaya mangene wan wis hei ta Jos sing sareh lan uga ditata barisane ya nggih oi ya oh hey ya no hey ya op dah ha opa ha opa sos no ya ya sos yo nah hey oh ya ayo le awas yo oka no oka hey lo Yeah.
yeah, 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 la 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 la. Jos. Yeah, yeah. Oh ah, oh ah. Bergoyang bersama kuda Patra Yuwono ngagem para dulur-dulur Sekar Arum lan uga Turangga Jati budaya. Piye-piye aku ayu mas. Oh iya iya iya. Apa tenan aku manis mas. Oh iya iya iya. Zaman saya rame kudune saserupane. Jong enti Nuruti senange ati. kadang cilik arane tipung Bareng dilirik atiku bingung. kambang kawatarane sitor. Yen ra kuat mundak gemeter. Imane kapilu karo aksine. Ayu manis dikuku jabule lames. Ugi kagem painipun Pak Sikus PLN ingkang mapan wonten ing Leladan Patik Reca Jatimulya. Asik monggo Pak Aman bergoyang. Piye-piye aku ayu mas. Oh iya iya iya. Apa tenan aku manis mas. Oh iya iya iya. Zaman saya rapi kudune sesarupane. Jong enti Nuruti senange ati. kadang cilik arane tipung Bareng dilirik atine bingung. kambang kawat arane sitor. Yen ra kuat mundak gemeter. Imane kapilu karo aksine. Ayu manis dikuku jabule lames. Goyang sithik. Oh. Hey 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 hey. Yo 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 hey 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 hey. Yo yo yo
Yuk yuk yuk. Lah lah lah. Yuk yuk. Ya ya ya. Yuk yuk yuk. Yuk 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 yuk. Gas. Yuk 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 yuk. Ah, lo lo lo. Yuk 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 yuk. Ya Bang. Nangge para satriya-satriya Kudapatra Yuwana. Padha sing ati-ati yo ngger yo os. Kilo base men Pak Sikut. Oh. Ah. Kepenake goyangane ngger yo dulur-dulur ingkang mapan wonten ing Leladan Patirejo Jatimulya bergoyang kembali siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu. Gunging panun Bapak Heru kalian Bu Darmi selaku tuan rumah wonten siang punika sarangan Kudapatra Yuwana siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu.
yuk oh ah ha he oh ah ha he lo lo oh ah ha he oh ah ha he lo lo oh ah ha he oh ah ha he lo lo oh ah ha he oh ah ha he yuk yuk oh ah ha he wah dah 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 ayo lo Mas Kancil ganti Vivi monggo gimana he he da ya he he da ya he he da ya he he da ya op ya Kas he ho ah ha e ho ah ha e ho ah ha e ho ah ha e ho ah op pas ya Prawadya Bala Kuda Patra Yuwana sing ati-ati man anggone makarya yen. Jos. Dan jos yer. Oh. Oh. Nah. Jos. Yo. Monggo Pak Lo Pak Polisi monggo ha hei ho ah ha hei ho ah no ayo man siji lo siji diaturke sing alon-alon wae Ger